ayatku yen Dut. Kowe aja sedih ya Dut. Kakapono lenako iki kowe aja susah ya Le. Sing diarep-arep wong sak negara kuwi wong sliramu nak. Paman negari Pringgodaning ingkang kados mekaten kawontenanipun rinten dalu mboten wonten ingkang kula raosaken kejawi namung penandhanging para kawula. Kula rumaos lepat paman. Kula ingkang anjalari sedanipun paman Braja Denta miwah paman Braja Musti. Kula badhe sumusul. Pedah menapa kula gesang nanging tansah kawengku ing dedosan larinem ingkang boten idep dhateng lelabetan pecah kula badhe manjing yomani loka paman. Dut, kowe aja mikir kaya ngono ya Le. Tatanen atimu luwih dhisik. Aku tak guneman karo kowe ya Le. Hanjrahing geng puspitarum kasiliring samirana mrit sekar kadung ku ngas kandanyo mawe ranas renaning triya Sekabeh kang urip iki mesti bakal besok mati, Dut. Ya jan ora mati perang ning mesti mati tuwa. Mula bebener tumrap para satriya sing ulah kautaman kuwi pancen dalane gawat lan rumpil. Mula sapa wae sing sengsem utawa seneng menyang kautaman supaya enteng panindake kudu cecawis lelabuhan lan kurban ya Dut. Nggih paman. Wujuding kurban rasa pangrasa solah tenaga brana gati tekan jiwa ragane sing diudhokake kanggo nusa bangsa lan negarane, Dut.
kene ya Gen nek kowe kepengin mung tansah sumusul marang Pamandira pokok nyatane sejatine sira durung tak blakani lan dados sekawit Kakang Brajadekta nalika iku balela beguguk utawaton gajah lan bundan tanpa ratu lan ora trima rerasan kang sumebar yen to kowe besuke bakal diwisuda madheg ratu ning Pringgondani. Nalika iku nganti Anjalari wis guling atine Kakang Brajadekta satemah gawe utran-utran. Tut. Lan dato pepundhenmu ya bapa pamanmu teka pati merga mati sampyuh. Nanging sejatine kuwi durung mapan ana ing kasuwargan durung mulih mula-mulanira. Patine Kakang Brajadekta lan Brajamusti wis manunggal sajiwa kelawan sira. Manjing ana epek-epekira merga iku. Biyen-biyene dumadi saka aji Brajadekta lan Brajamusti. Peparinge mbahmu sinuwun Prabu Pandhudewanata marang murid kinasihe ya kuwi wong tuaku Prabu Trembaka. Mula jeneng wis trep peparing saka mbahmu saiki bali menyang putune, Gen. Oh. Para sing resanan kum ing tiastan kapatan ing sik Paman sanget boten nginten bilih Paman Harya Brajadenta miwah Brajamusti sedanipun sampun manunggil kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Malah bisa nyembuh daya kekuatanmu ya, Gen. Ngaturaken genging panuwun Paman. Sayektine ngene ya, Gen. Besok lakuning sukma sing wis ngocati raga kuwi pancen mungkari rampani woing penggawe leduk nalika uripe ana ing alam padhang. Kabeh pakarti bener luput ala becik kuwi wis ditindakake ana donya ning ana kalane mengko bakal nampa apa ingkang dadi tuwindake. Inggih. Mugi-mugi Paman Harya Brajadenta miwah Brajamusti ingkang sampun manunggil kaliyan ingkang putra anyembuh daya kekiyatan miwah kasantosan kula Paman. Inggih namung wontenipun kula namung tansah nandhang sisaing manah inggih labet kawontenan negari Pringgondani. Saksidanipun Paman Brajadenta miwah Brajamusti boten mendha nanging saya ndadra Brahmacara ingkang damel resak ngantos bingung menapa ingkang kedah kula tindakaken Paman. Langkung-langkung kula tansah dipun dawuhi dening Kanjeng Rama Kyai Werkudara menapa dening Kanjeng Ibu supados Gatotkaca ngembani negari Pringgondani. Aduh Paman, kula rumaos kidung cubluk cepeting nalar tuning bidhi cingkrang ing samukawis Paman. Rama dewan ingsun
tak jaluk aja cilik atimu ya Le. Sapa meneh negara Pringgondani iki ingkang sembada ngayomi para kawula nek ora jeneng sira kulub. Ajrih raos sing manah kula ngadepi kawontenan ingkang kados mekaten paman. Dereng sepintena kawruh miwah kesakitan kula. Ibu badhe dados menapa ing benjangipun negari Pringgondani. Pancen bener. Saiki akeh pangemban Nayaka Praja jroning lelaki jaman rebutan Raja Brana kaya ngene akeh sing padha kaliput melu-melu tumindak nista. Padha ora eling nek urip iki ora mung golek bondo donya, ning uga ngesti marang kamulyaning tembe. Ning aku ya gumun setahun jebleng serendhek. Wong-wong Pringgondani saiki kok dadi kaya ngene. Inggih perkawis menika ingkang tansah nabet wonten ing manah kula. Mila paman dinten menika kula badhe kesah sak paran-paran. Ciptaning manah kula namung kepengin ngupaya pepadang. Taunana windanana kula mboten badhe wangsul dhateng negari menawi dereng saged pikantuk pitetak. Murih dados colok oboring lampah kula anggen kula sembada momong para kawula paman. Dirikata sang Gatotkaca kinon mapakarta suta tekapira Kresna. Ngaweh prahara lesus sindung riwut makenturan mawatu kelap umop kang salatri
mawahyut Ayak setra kararupa mangsos ati angin ang sampal kaprapal selo kaplosat satolo mayo mangungsi kakyat kakono kang joko-joko Jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat paman pancat nyuwun kula wonten pangandika ingkang adhawuh amijingkeng pamaning kepatihan nggih kula niki dadi ratu teng Trajutrisna pun tetaunan kula niki ratu nanging kula niki tasih tedhak turuning dewa kenging napa surem kekuwing negari Trajutrisna wiwit nalika semanten Sor Prabawa kalian Pringgondani ingkang nyatanipun namung saeyuping payung Pringgondani mboten badhe wimbo kuncara yen ora ditambahi karo bumi Tunggarana ingkang nalika semanten gamblok dadi siji kalih wong Pringgondani niku sing salah dudu Adipati Wahana sing luput dudu Adipati Rehan kula Tunggarana nanging sejatine sing salah niku nggih wong Pringgondani pancen turun Pandhawa niku turune wong pokil senengane mung gawe cilakaning liyan srek manah kula pingget raos kula ngantos dinten iki pirang-pirang lelakon dadi pratandha yen to cecane wong Pringgondani niku mung ngina kalih Prabu Sitijo mula bareng niki kula krungu kabar yen to Gatotkaca bakal diwisuda teng Pringgondani. Wah, anggepe gembelo ndase. Sakenteng sirahe kaya lanang-lanang dhewe. Dasare dadi ratu isih enom, blengket Kadipaten Tunggarana. Wah, anggepe apa? Aduh, sinuwun nyawa Gusti kula. Mbok inggih sampun. Ingkang sampun abet wonten pepulunging manah. Mindak nggorehaken negari nggih. Awit ngaten. Manut sejarahipun Kadipaten Tunggarana rumiyin inggih pancen tetela bawah negari Pringgondani. Ampun iki wangi-wangi. Kula niki srek. Tokok, Nun. Jaman pilihan Senopati mbiyen kudune babakan kasekten Sekti Bama tinimbang bocah Pringgondani. Ewadene Rama Prabu Sri Kresna bisa ditekuk penemune karo wong Pandhawa. Gatotkaca bayi wingi sore sing durung ilang pupuk lempuyange paribasane. Ewadene pinilih dadi senopati. Jaman lakon Wahyu Topeng Waja ya ngono. Sayektining keng antuk Wahyu Topeng Waja kuwi Prabu Bama Narakasura iki. Nanging nyatane ngendi bisa menggok dalan merga saka pakar tipe kile Pandhawa. Dikepiye wae Gatotkaca tak anggap satru bebuyutan, Gok. Monggo
nggih riyen. Pingget nggih pingget, tatu nggih tatu, ning kok disaring-saring riyen ngoten. Sak ngertos kula Pandhawa sak tedhak turune niku mlakune mung ten garis kautaman. Mboten nate kok gawe tunaning liyan niku mboten enten critane. Lah Paduka piyambak sing mlaku mboten bener kok. Ora bener kon ngendi? Pun, mengke nek kula muni ndak di guwak saking ngriki cilaka. Ingkang Rama Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna niku nganti jujeg lho menggalih ndika niku. Mongko sejatinipun ingkang Rama Sinuwun Ndarawati menika ageng katresnanipun dhateng Paduka Sinuwun Prabu Bama. Ninggih namung Paduka piyambak nyatanipun boten saged setya bekti dhateng ingkang Rama lan boten ngerti nek ditresnani tenan kalih Geng Rama. Pendak-pendak Paduka menika namung tansah damel gelanipun Sinuwun Prabu Kresna. Lah niku. Lah nanti parane mongko enten tetembungan anak mulah bapa pradah niku pancen bener. Ning lak nek mradai polahe anak sing mlaku teng dalan bener. Lah wong sampeyan nungsang puyang kaya ngoten kok ken mradai. Upama kala mangsane Sinuwun Prabu Kresna njut menggok dalan nglabuhi kalih Pandhawa, sak anak-anake niku nggih memper. Lah wong anake dhewe mung gawe gelo mawon kok. Nah aku yang ngono. Pilih ngopeni anake wong. Anakku dhewe ra kena ditata. Sekolah ora lulus-lulus. Nek krungu mboke soto ndasmu ngono. Dipetung anane Tunggarana rumiyin kok melu pringgondane niku pripun dipetung. Ngoten. Duwe kawula niku nek mboten diopeni nggih kaya ngoten niku dadine. Lah niku mbiyen-biyene diblengket merga mung dijupuk suwarane kok. Bareng pun dialap gawene diperes kabisane nggih pun mboten diopeni kaya ngoten niku dadine. Ha mestine nggih wegah no dadi kawula Tunggarana. Bawah negara Tradutresna nggih melu wong liya. Melu sing tentrem. Awang ning Tradutresna ora tau mulya. Mergi mriki niku nuwun sewu nggih. Sak perangan gedhe kawula Paduka menika buta. Akeh nayaka negari Paduka Sinuwun Prabu Bama niku nayaka sing jajalanan. Kathah punggawa sampeyan sing ndak nduk kaya buta sing boten niat niku. Mula negara sampeyan niku rasane kaya kiamat. Mboten aneh nek sanggon-nggon kebak wong sambat mboten kuat ngingoni batih kalian brayat. Kathah kawula sampeyan sing padha sekarat. Merga diapusi kalih punggawa Tradutresna sing nalare niku padha bejat. Ning sampeyan dadi ratu mboten waspada. Isine mung rasa gething keburu sengit. Ati sampeyan mangregeti dhewe kanthi tembung meri. Ampun sok meri kalian ketrima lan kabejaning tiyang sanes. Nek sampeyan dhewe mboten ngulir budi,
Lah wong Gatotkaca entuk wahyu napa-napa Gatotkaca dijago dewa. Gatotkaca dadekke senopati sampeyan gething. Mongko sejatine niku waris dhewe. Nek pengen dipilih niku nggih sing cedhak kare wong cilik. Pengen dipilih kok lungguh sila tumpang sikile edhek. Wah, gambare wae dipasang teng tlecek turut pasar. Digedheni wae. Nyuwun pangestu. Oh alah. Kawula pundi sajeng percaya kalih ndika nek sampeyan mung gendhongku malungkung, mboten tau cedhak kalih wong cilik mangsa dadiya sampeyan. Mula nggih mboten aneh nek akeh sing padha milih bocah pringgondani niku. Kowe kok malah ngujar-ujari aku kok? Nggih ning kula mung ngelekke. Ampun sok serik nggih. Gatotkaca nika pun gedhe labuh labetik dateng jagat saisine niki mboten mung menungsa lumrah sing ditlabuhi. Ning dewa kayangan niku pun kedanan kalian lelabuhane Gatotkaca. Ha nek sampean labuh napa to kuwi? Pun labuh napa? Pundi labuhe? Ora ketok lelabuhane kok anek wong arep dipilih dadi ratu kok serik. Ditata penggalihipun. Merga nek niki mang terus-teruske niki mungkin mung bakal ngobar paperangan. Umasam nyopratangka windu wiyat amun-amun lirku mampang maletik mancolot wila dalah prayoli binantang Paman Pancanyana kula wonten dawuh nggih titi mangsa menika kula badhe sekuton kalian Paman Prabu Ngastina. Kula badhe sowan wonten ngersanipun Paman Jaka Pitana. Awit inggih namung kanthi margi menika badhe kasembatan sedya kula.